Mbah Parno dobel jumeneng. Mbah Sudarmin. Nggih Mas Kusno, Mas Agi, Pak Hengki. Mas Kusno ngendi nggih? Mas Kusno nggih. Mas Akhir. Ya nglere Pak Suwar kene no ya. Mas Elo. Oh, dulur lanang kok. Nggih, Mas Patno jumeneng ya Mas. Mbah Senen, Mbah Kemin. Mas Senen. Mbah Nati saking Celep. Kakak Depo. Mas Ngalor Ngidul. Nggih Mas, nggih. Iya Mas. Ware diri dulu enoto padowo. Bandung Surabaya. Iyan wis kadung alhamdulillah. Bablas no wae ben krasa rama yo yo empat salah rapetan pak gelo Mas gelo dinek rapetan ramon yo yo Kakung Yono ya Mas. Kakung Yono. Rama. Yo yo. Witran. Yo. Aja leren yen jangkane turuk. Sumpah ini aja mau ngebicara nasuk. Ya nanti tuh
turisipu supaya selamat rahayu kayu lan ninggo kanjel pawon godhong gedang separo bae pengin nyanding ora kelakon trimo nyawang putune bae Lantas rekel rekel kuhilan Watu jatuh hati rapi so ikhlas Kondo ikhlas kok rapi so turu Sumilir banyu segoro Ise putrek banyu nekali Iso ngesir rapi so ngomo Kanti judek rasane ngati Esok nakir sorya nakir Sengati takir godonge waru Esok tak pikir sore tak pikir Sengat tak pikir yomong seliramu Spesial kakak sedulur saking Solo. Mas Agi, Mas Gosno, Mbah Surat, Mbah Kepin, gabung beriku. Mas Gosno. Pokok
saka Sita Laris, Sita Laris,
permisi kok Pak Marman. Yo Mas Bagio digoyang. Mas Gusno. Sing tak pikir rondo teles etan dalan dadi manten, dadi manten sepasar kok wis pisahan. Kutat makan pawongan asmara dun asoy tipu-tipu sing tak pikir. Rondo teles, rondo teles, tansah katone potong. Yeah. Loro brontok disontek ora tumono. Loro kangen disontek kok malah nemen. Yen pesek hati bojoku. Iya. Pak Mas tahu kalian ibu beli cendrawo. Bibimu. Ekoran semalu. Ketok ketokan janggutmu. Aturut jam sama. Ketok ketokan dadamu. Koloni Ace, terima kasih. Sinarengan si telah dari goyang. Oke. Bersama si telah dari goyang. Wala Mas Ugianto. Sukianto to jebule. Yo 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 yo. Asik. Yo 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 yo. Yo Masku yo yo yo. Acari lho. Masuk Masih. Ning endi nggon kunggoleki? Bala Rejo Mas Sukianto. Potapote sing kon ketemu. Iya iya iya. Iya iya iya. Najan ado tak paran asoy mung nuruti awas arepe ngati bareng saiki ketemu apa ya tande masukian tolongo ninggalake aku golek kaya ndo kaya sinandalatipku lo tumetes masuk yanto nelesi pipiku masuk yen pancene ora tresno boyo kondo kondo sing prasojo enak lho mas ojo gawe gelati aku ora bakal ngundeli kadani yo nduk pun masuk yanto kadani anggere dalan ber inget-inget tak wae napa nggih kaya ngene la la konku piye ngapa mas narto kok ada
Wongke. Pak ini gawe galon. Yo. Hey. Adisa lawase. Ozi. Sinarangan si dalare si dalare. Sakam cinta ya beratamu. Kan iki pamer soleh termeng ke NJ. Matur sembanuan sedulur sedoyo. Ase bahkan botol di cengrawo. Ngendinggon kunggoleki Betapete kepengen ketemu. Iya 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 Naja naga taparani Emung nuruti Karepe ngadi Aji Pak Mel Pak Soni Lejeng Rawo yen pancene ora tresno baya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelut aku Pak Suparjina bakal bisa mi Pak Supar Bus, angkong ay surung. Koyang ini lelakon aku minang apa kadang tetap. Iya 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 ala iya iya iya. Nampak cemetitik lagi. Kali gelap. Oh,
Ajari ben teges ora kaya pake. Nek pake bingung. Ora masalah engko nek wis kulino nang kono ora nek sinden terus piye? Disawer tok wae. Angel. Pungkasane tak trimo lelakonku. Monggo nyanyi iki Mbak Priki Mas. Monggo Mas duwe sakir Kang Mas. Di Chandra. Yo Mas Chandra yo. Di Deman. Kakak cantik, selamat siang Mas Gutomo, Pak To. Adene anggar pisan yo kurang. Tambah. Mama gerak saya. Yo, kok ben gantian kali Pak Di. Bunda Mukti. Dari ini, sing nom-nom dan sing. Wong geblong Mas Parjoroti masuk Prapto masuk luwe bece paten nono Mas Elo timbang perpisahan nyah mare wangi samudono marangku lewat kencang ing alis sepu kuasa hang ladang rasane ngatiku najan was ling serius waku aku isepa Sandra mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduka hang rimpung jiwa raga ku kok kurung kahormatan mabrung rubuh nari urip ana kutha gedhe aku ditokake kalang sakalonge aku apa-apa wae ana jan sesedo man mesti kaso nyurung angkong, sopir angkong, Mas Marseno ngasih.
Mbah Kemin. Ye Pak Surat monggo. Mbah Naryo. Pangajino nggih monggo ya. Bandung Putri Solo. Pak Mbah Senen monggo. Nah, beksa Mbah. Sor Black ana corone ditunggu deklek ana bojone ditunggu ni gentri ning kono ae. Sega gudeg jangan kluweh dinggo ngadeg ya iso muleh rusak. Sar genrong ana kadale. Iya, Mas. Ditinggal jagong ana sandale. Ngarep lawange nek sandale. Gene. Ah, Putri Solo. Sing sayang.
monggo Mbak Nyono, Mbak Kakung. Putri Solo. Putri Solo tumanding on nyoto raiso ya aku pancen kan mas pancen inter lalelewa rasa putri Solo. Ayo nyawer lakune kaya macan luwe serandal cincit penganggune cia-cia jomaurane ya mas kerlap kelip berliane putri salon yen kuyo deke habibine irang manis kulitane Mas Darmati sing duwe duwe Mas Yus, wonten kali jambe juga ngemersani Mas Yus. Yen nyawang manis asemmu kaya bisa nglulupke atiku Kau marah, kau
dina minggu sing tak tunggu. Iya iya iya. Kowe ngajak neng Tawang Mangung. Iya iya, makasih Kakak Depo. Nganti lingsir srengenge ne. Ono kene aku nunggu kowe. Mulya dijaboke Devita Sidomukti sing marene anyar dibebayar kali pitaro kok terus angrangin katon dibawa katone dibeni nyampe kang sido muti teman tene kiraup dibebayang kari
wis wacite tansah elingake adat wis kumandhang wayahe sembahyang nate api wajib dawuhe pangeran yo salat ati yo yo kakee agama limang waktu limang waktu yo yo yo